itu saged gumolong guyub rukun saanak keluargane sedaya mugi-mugi napa ingkang dados panyuwune si Basri saanak keluargane dipun kabulaken Gusti Allah ingkang kuwasa lan sakbab mulih metri dipun tri witan-witan pungkasan klen nyatu sandangan tegur intenan dalu lan meruhi dinten Rebu pun susang mupune dugi kelairane tone si Alina menika saged tegur rahayu slamet anggenipun gegriyan sak anak keluargane sedaya mugi-mugi diridhoni Allah napa ingkang dados panyuwune si Basri sak anak keluargane dipun kabulaken Gusti Allah ingkang kuwasa wiwit dinten Rebu pon ngantos selami-lamine menika monggo sami-sami kabul wilujeng dhateng derek kula ingkang sepuh lan sedaya.